rasane sedep ya ta. Iki Jawa ki mentes ah. Iki mulai ning pawon ngeksekusi ning pawon sik ta. Aduh ya sepil. Lho, iki tak sepil ki penampakane pawon ku ta. Penampakane ya ngene iki ta. Penampakane ngene iki ta. Jodong kaget. Loh, iki ndek ini. Pindange. Ya ta. Ngono kuwi ta. Pindange ngono kuwi ta. Omahe kaya ngene ta wujude ta. Jodong kaget ta. Pawone kaya lapan masak apa, Kang?